barang. Sing barang oleh bonus bakule lho. Tahu-tahu. Tahu kurik. Tahu-tahu. Tahu kurik. Tahu-tahu. Tahu kurik. Mbak Neng, aku tahu ora. Wis ledalah sajake Mbak Neng ngelamun. Ngapa toh esok-esok wis ngalamun ki? Aku sedih masuk wis telung wulan iki gak mulai. Walah, ojo-ojo lali alamatmu. Edan bawa mae dhewe lali. Oh, ya wis, sing sabar ya. Arep tuku tahu apa ora? Ora, Mbak, lagi males masak. Oh, ya wis, tak mlaku meneh. Aduh, gawat iki. Berarti nambah saingan ya Mbak Neng dadi rondo. Bagian tau iso berpaling iki. Aduh. Mbak ya alon-alon tadi. Ikhlas apa ora? Iki ya alon-alon, Pak. Lah kok perih ya alon-alon? Kulite bapak wae sing tipis. Arek malah ngece to? Sido keroan pura iki. Aduh. Ngapa, Mbah? Biasa lah penyakit wong susah, masuk angin. Mending masuk angin, Mbah, imbangi masuk penjara. Lah dosa kok ngendi? Saka nggone Mbak Jum, Mbah. Kok nggone Jum? Nggih. Wes wes. Loro ramu kok wis. Ora apa-apa, engko lanjut kulo sore. Rene. Lungguh kene. Kowe desa kok nggone Mbak Jum apa? Anu, Mbah. Ngewangi ngedunke lemari, kasur. Oh, Jum tuku lemari. Sing tumpes Pak Dibejo. Sik. Bejo sapa maksudmu? Pak Dibejo bojone Mbak Jum. Bejo bojone Jum sing pirang-pirang taun ora mulih kae. Saiki mulih. Nggih, Mbah. Aduh, mati aku gagal mbayang rondo. Duk-duk Bapak Semaput. Ah, Biki. Biki, Pak. Biki, Pak. Dodol ayu. Wih, ledalah, ana apa kae? Ana apa iki? Bagian to pingsan. Duh, kenapa yang bad? Walah, ana-ana ae dina iki. Iki bagian to pingsan. Mau Mbak Neng galau bojone ra mulih-mulih. Piye bojone sine ra mulih-mulih? Alhamdulillah. Wis sadar. Iya, ora sedo semaput krungu ning dadi rondo. Aha! Oh Allah. Lho. Artinya ndi, Pak? Artinya omah ini. Duh.
tenan toh, ono saingan anyar, gagal aku oleh dudung. Aduh, gawat iki. Berarti nambah saingan nggih ya. Ya. Berarti nambah saingan nggih mbak ning ikune lali terus aku. Aduh. Mbak Yalen tadi ikhlas ora? Alon-alone kurang. Iya, Mbak Yalen. Kurang jelas. Ayo. 3. Ora apa-apa, terus engko sore. Oke, nganone dhisik. Wes dit. Kamu nemu ta iso ngono. Wes dit ngoten riyen. Dere kon nyambung. Tereng. Tereng. Ayo. Ayo dit. 1 2 3. Wes dit. Lah urung wes kok. 3. Wes dit. Lah urung rampung kok wes. Nganu mbah, ngomong ngedun ke lemari kasur. Ora tenan. Lemari kasur. Oh, lemari guyu iki. Lho sing ora guyu sapa lah wong aku kuwi rono. 3. Bojone. Pak de bojone Mbak Jum. Bakal bojone lho apa iki? 3. Bojone Bejo sing Bejo bojone Jum. Oh, Bejo bojone Jum. Arek berembe. 1 2 3. Wah. 3. Duh, tenan ta? Ana saingan nanyar. Gagal aku oleh dudung.